Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bolo asa bom. Nah, kali ini kita akan menuju ke spot mancing sekar, bolo. Ini saya berada di Jalan Raya Wonogiri Wuryantoro dari arah Wonogiri Kota, bolo. Nah, iki depan ini ada Ginastel gitu, bolo. Ginastel iki. Ginastel iki belok kiri bolo kilo Gapura Abang kilo kon Selorejo iki. Nah karena jalan iki biasanya nggo gudang JNT ya toh ada 12 terus iki toh urute jalan cor iki bolo, tapi ya tetep ngati-hati bolo, dalane masuk perkampungan toh perkampungan, tetap jaga sopan santun. Mana ya bolo, pokoknya nurut ana iki terus ya bolo. Dalan iki. Nah, ngarep iki bolo iki lho. Iki ya nek belok kiri iki ya nek spot bolo, spot mancing. Pokoknya jalur iki jalur spot mancing nyobok bolo sekitaran kene iki. Atau pokoknya iki isih lurus ya bolo. Lah ngarep iki nek Gapura iki lho bolo. Nek Gapura pertigaan iki awake dhewe ambil kiri bolo. Ambil kiri, sret. Wes lurus meneh. Pokoknya suasana perdesaan yang sangat sahdu bolo. Nah ngarep iki ana pertigaan meneh. Awake dhewe ambil yang ke kiri bolo. Gitu. Ke kiri. Gitu. Kiri belok kiri ini. Sret. Nah, iki. Belok kiri. Nah ngarep kae wis ketok bolo waduke. Nah, iki wis mlebu jalan lawas ketok bolo. Ngarep kene iki wis mlebu jalan raya saurunge ana waduk lho bolo ngarep iki bolo. Lunyu bolo baru udan iki dalane rada lunyu loh, meletok rodan. Grunjal ya. Ngati-hati pokoknya bolan iki kene. Dalane iki lho grunjal iki dalan lawas iki. Gitu. Ngarep kae nek apa kae nek rute gerilya Panglima Besar Jenderal Sudirman, tapi serot ambruk iki. Iki nggo tondo nek iki pernah dilewati gerilya iki lho, gerilya Panglima Besar Jenderal Sudirman. Pokoknya iki lurus terus bolo. Nah, anak mobil iki ya iso lewat kene bolo. Ya mobil iso lewat. Tapi ya tetep ngati-hati nek lewat salah simpangan salah siji ya ngalah. Ngono wae, wes. Pemandangannya ramai itu Wonogiri iki bolo. Sahdu banget pokoknya. Wes ora tak cepetke iki bolo, gen alon-alon ngene iki karo menikmati pemandangan. Ya ra.
Lah ngarep kae wis ketok to kayak parkir kendaraan. Ki apa kuwi iki lho, petandane iki yo penanda rute Panglima Jenderal Besar Sudirman ya wis ketok to iki. Durung keleb bro. Nah, pesanku nek parkir kendaraan aja lali bro. Iya tuh, kayak kunci setang, kunci pengaman double. Nah, iso kayak kunci rahasia bro. Pingin nek kejadian omongnya nggone pemancing ono sing ilang. Ya toh. Tetap jaga barang-barangnya berharga dijaga bro. Ya ra. Wis tekan lokasine parkir, tak golek nggon parkir sik. Mobilnya ya iso to tekan kene. Nah, iki lho situasine kayak gini-gini, spot Sekar Wuryantara. Yang sebelah kiri kuwi bolo, ora sing mancing juga. Oke bolo, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.